kalian goyang Semarang, Bapak Fitri mana ini? Oke, tunggu di bawah duta saking Bobo Marti, matur sembah nuwun Bapak sawenanipun. Ya mugi berkah barokah rezeki tambah kathah amin. Maka jauh dipunaturaken pamulutan saking Bobo Marti menika wonten rujak jeruk kalajengaken goyang Semarang. Lumantar kalian Dewanda Campur Sari sinenggoyo kalian MSS Rental Audio ditipun live streaming kalian Ia Multimedia ditipun sapa kata-kata pemirsa dimanapun Anda berada, selamat menyaksikan hiburan dari kami di Dewanda Campur Sari. Matur suwun. Pakai sampun ready derek. Ya nomor di pembunutan saking Bobo Marti tersebut sabar satu tahun sih bapaknya lebih dipun seteli menika kersane gaya. Begitu buatan go, oke para pemuda kula pembunutan sekalipun langgamipun napa mangke insyaallah ingkang saged dipun aturaken wonten ingkang dereng ready nyuwun pangapunten namine menungso nika terbatas memorine. Nggih. Maka jauh dipun aturaken rujak jeruke. Ya, oke, pemanasan. Coba dibangun kita saking Bobo Marti. Oke, makanya rujak cingur diponaturaken ya Bapak. Oke. Dumateng para lenggah yang sampun pikanto Sugondo semoga dipun rahapi kanthi sholat sedeksa sambil juga saged maklipur sedek kula sakonco di Dewanda Campur Sari nggih. Dewan pamulutan saking Bobo Marti menika nabi dipun semari menika. Sauni-uni. Siap. Mereka Mbak, kasuannya Mbak Fitri Malik nih Mbak Fitri. Oke, Mbak. Ya, mungkin nama Mbak Risma.
Semarang Mas. Duhani pamulutan saking Toko Marti ugi kersane tambah kaya. Monggo salam.